Lune guyub rukun sesamadan linambaran tunggal bangsa, tunggal basa lan tunggal negara. Kaping 4 demen sarasean liru penemu kang sarta netepi sesanti abot padha dijunjung, enteng padha dicangking. Genepe kaping 5 budidaya cukuping urip bagya mulya lair lan batin. Yen to anakku kabeh wis padha nindakake marang 5 bab sing wis tak kandhake mau, tegese wis padha nindakake marang kelakuan becik nggih. Inggih, kula namung estu padha menapa dawuhipun Siwa Hanoman. Ya, aku ya mung ngestokke dawuh Pak De Hanoman. Anak kula Gatotkaca kados pundi Paman Setyaki? Dinten menika Keng Wandawati ngawat-awati dhateng pepundhen paduka para Pandhawa. Anggenipun tinimbalan wonten kahiwangan njengring saloka. Malah keparapun Paman sampun nampi dawuh saking Keng Wandawati supados para putra jejagi murih lestarinipun negari Ngamarta. Ya, bab keselametaning praja tak akoni kuwi dadi kewajibaning para muda ing Ngamarta iki Pak De Hanoman lan Paman Setyaki. Tak jaluk para nom-noman Ngamarta padha sahiyek saeka kapti, ora sandadak padha tutuh tinutuh, ora sandadak nuding kono nuding kene, nyalahke kono nyalahke kene. Ayo padha netepi kewajibane dhewe-dhewe, ngilo karo awake dhewe. Kurangi apa, kepiye carane oleh ndandani. Iya, aku ora mung manut apa sing dadi kandhani Yayi Antasena. Monggo kepareng ngombidalaken sanggya para kadang paduka kene sebar payung ngawat-awati dhateng wilujeng negari Ngamarta nggih. Sendika lang-langing driya mangu-mangu mangun kung kanduan rimang Gatotkaca kinon mapak haraka siwi tekepira sang Sri Kresna Paratomana Harma Moji Sakti Nirasa ribe mangu tiasira risang tatu Gayo gakono
Putra Pandhawa tata Katiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Panca bayi wisian pagulingan 5 Manggota Yayi Prabu Dewasarani ana parigawe apa dene Paduka Yayi Prabu nimbali marang Kakang Kala Durgangsa kang supaya nyaket marang kadang para siadi Kakang Kala Durgangsa lan kowe patih Mandana Saraya piye Di Nuwun wonten timbalan dawuh sinuwun. Ora liya mung kejaba kowe togok apa dene mbilung? Nggih dawuh. Siap dawuh. Kakang Kala Durgangsa. Marmane Kakang Kala Durgangsa ndak caketake lungguhmu awit aku bakal njarwani marang Kakang Kala Durgangsa. Arep dawuh apa Di? Rumangsa bombong ngrasani atiku. Sabab waktu iki bakal kasembadan apa kang dadi sediaku Kakang? Mengko dhisik. Si Adi duwe gegayuhan apa? Wiwit biyen mula aku ora bakal luntur sing dadi gayuhanku lamun durung kasembadan. Ingkang sepisan Dewa Serani kepengin dadi ratu ning ratu. Aku kepengin sinembah para ratu ing alam donya iki. Ingkang kaping pindho aku pengen sinuyudan para Gandharwa. Genepe kaping 3 aku kepengin ngrebut sesebutan lananging jagat saka Kakang Janaka. Apa bakal ana padhang tumrap gegayuhanmu mau Yayi? Dene Si Adi wis bisa paring dawuh yen to bakal kasembadan. Wis iki ana dalane. Kakang Kala Durgangsa manut pawarta kang dak tampa wektu dina iki para Pandhawa nampa duka saha Kanjeng Rama pukulun Bathara Guru. Ingkang minangka dadi dadaaning pasulayan ora ana liya mung kejaba Werkodara kang wanuh-wani gelar kawruh panunggal. Ingkang minangka dadi sirikaning para dewa. Oh, mengkono iya. Kepara wektu dina iki para Pandhawa kabeh padha diboyong marang Kahyangan Jonggring Saloka. Ora wurunga nyang ndi parane merga para Pandhawa duwe luput tumrap marang para dewa mesti wae para Pandhawa dicemplungake ana kawah Candradimuka. Tegese negara Ngamarta wektu dina iki suwung. Mongko Kakang Kala Durgangsa ngerti dhewe yen to negara Ngamarta kuwi negara ingkang agung ingkang sinuyudan kabeh para narendra. Kanthi negara Ngamarta suwung jenenge ingsun ora bakal kangelan bedah praja Ngamarta. Yen wis Ngamarta ana cengkremanku ora wurunga kabeh para raja Nerpati padha sumuyut ana ngareping Dewa Sarani. Mengkono Di lan ora bakal suwe meneh kelungguhan lananging jagat bakal ndak sandang Kakang Kala Durgangsa awit Janaka uga katut ngaradan ora wurunga ya bakal cemplung ana kawah Candradimuka. Oh iya, yen pancen kuwi kang dadi ancasmu, aku ora bakal kendho. Aku ora bakal nduwa sing dadi kekarepanmu, malah aku kepara nyengguyung. Ayo, budal dina iki. Aku kang bakal mandhegani nggonmu bakal bedah praja Ngamarta. Oh iya. Togok wonten dawuh. Bilung dawuh. Tak jaluk penemumu kepiye yen to aku bakal bedah praja Ngamarta. Lho lha nggih monggo mawon ning nek cara kula lho niku. Nek cara kula bedah praja kok sing duwe omah ora eneng niku ya ora perwira nek kula. Niku ngono padha karo tekane gentro. Padha karo tekane maling, nggih ta? Tekane ora diringerteni karo sing duwe omah. Nek cara kula lho niku nggih monggo mawon kabeh niku penemu dhewe-dhewe. Tur penemu niku mboten kudu diiyani, kula matur ya ora kudu kok paduka ingkang sinuwun ya aku manut kowe gok mboten kula niku apa to mung kere kok dinut. Wong urip kula dhewe ngalor ngidul kok. Ning nek kula lho nggih saru dinulu ing atase paduka ki Narendra sak ora-orane ya duwe negara.
Tunggul Malaya arep bedah praja. Lah kok orang guang layang mung golek kesempatan dalam kesempitan negara Ngamarta suwung ndur dijeki niku nek kula ya isin. Arep dapure kaya mbilung niku aku wong perwira lho iki. Estu niku. Kula iki nek apa-apa ora tau kok nyolong. Mesti nglimpe. Lho. Ya padha wae, padha raruwe kok. Nek ra beda sebute le. Lah, iya ya. Kok niku ngaten lho. Tur nggih mboten gampang. Ajeng bedah praja Ngamarta wae lah pripun arep Pandhawa ki lunga ha sing ning Ngamarta niku anak-anake niku komplit mriko niku angkatan udara enten angkatan darat ya enten angkatan laut ana angkatan 45 eneng kok nganggo angkatan 45 tegese iki sing tuwek iki ana oh angkatan udara Gatotkaca lho niku angkatan udara Ngamarta niku gegirisi niku kula kinten paduka wis ngerti kondange Gatotkaca iki kaya ngapa senengane niku mung iwak ndas Gatotkaca niku. Mula Gatotkaca nek perang mesti mung suwe kalah banjur sikile mancat pundak, sirahe mung suwe diuntir cekluk pun. Piye? Mati kok piye? Gatotkaca senengane iwak ndas. Nek Antasena niku wong kemproh senengane ngidoni.